จนที่ปานโตกาโปรัสงานจุจนี่ก็มันทุ่มเลยกังกูแอลกอฮอล์เพลสยังมึงก็โอ้ยเวชอามันประเดี๋ยวอามันปะตานิวตุนกาแฟกี่ปะไปหาปวดตาปวดตีขี้ยาเวอร์สุ่มเวนี่ลากุนี่เอาปะจนจารวะมังคุปูร์ลจนมองเวนักจนโอเคMas Jojon iki bolaku ngamen biyen iki. Cileng gak, Jon? Cileng. Ning Adirejo jane, Jon. Awan-awan misan nek. Tek nguntal misan. Taun piro, Jon? Gestok, Jon ya, Kang. Heeh. Ngombe nerani kok. Melu wowo channel, Jon. Ben terkenal Jon. Gandengane wong ayu-ayu Jon. Awak-awak iki. Ceklamu biyen apa Jon golek cewek apa enak. Jan wong anu ngene iki lho, wes. Wong nelongso ngene iki lho, wes. Ya Jon. Ceklamu biyen apa kok? Mbuh, golek cewek kok enak, kok kalah aku biyen. Piye ya? Ujug-ujug senenge piye ya? Paling cewek ruh awakmu kaya Aril Jon ya.